Sehat, Nduk, Winong. Pak, mati ya. Alhamdulillah sehat, Pak. Alhamdulillah. Kegiatanmu poso ngopo ae? Kegiatannya puasa, nge-gym. Terus bersih-bersih rumah. Terus kuliah. Terus main. Terus luar takjil, ngabisin uang. Wis gitu tok, Pak. Oh iya, apik kuwi yen sampe nyumbang takjil ngono ya apik. Kok Jan-jan yen nyumbang? tradisine wong Jawa kuwi, Nduk. Waton enek takjil, terus ana Jumat berkah, enek wong genduren. Kuwi janjane wong sak Indonesia warek kabeh tanpa MBG wis jalan misal. Ayo. MBG makan bergizi gratis. Tembung gratis iki ngenyek karo rasane para kawula. Kok iso gratis? Wong kuwi dhuwit pajeke saka menungsa, saka rakyat kabeh sing diunggahke ning pemerintah banjur dibalekke ning para kawula. Ngono kok iso diarani gratis iki lho. Nggih napa mboten Pak Bu? Lah nggih. Ayo, ngene kudu dipenggali aja nglarani atine wong cilik. Sosok ana bantuan nggih wong cilik, kae dudu bantuan. Kae bantuan nggih wong miskin, kae dudu bantuan. Anane wong-wong ki do miskin, mergane sing dhuwur do krayan dhuwit do ngrogoti bondo negara. Yen kabeh mlaku apa mestine ora enek wong miskin ki ra ono. Iya to, kaya ngono. Racake mesti sejahtera kabeh. Iya. Mula ya bab kuwi ben entuk kawigaten. Ngono kuwi. Poso wae ngatasé rata-rata muslim ya MBG tetep metu Nduk. Ayo. Jare kon sing ra Islam engko mangane karo ndelik. Yen sing poso go mulih. Anakku tau nggo mulih kuwi makanan MBG. Teko omah ya ampun, gedange nganti kaya uta-utan. Lah iya ngono kuwi. Kaya ngono kuwi. Tur akeh anggaran yang dipangkas termasuk ADD, anggaran dana desa. Kuwi saiki dipangkas. Akhire akeh wilayah-wilayah sing do ora gelem nanggap wayang mergo ora duwe anggaran. Yen nganti desa-desa ora wayangan, akhire sing mrongo senimane. Nggih napa mboten? Ayo ngono kuwi. Iki rata-rata iki pancen sepi kabeh ya. Sepi kabeh. Wis tak pantau dalang kae. Biasa. Dalang kae biasa. Awake dhewe rada mending lho. Ayo. Bersyukur. Ayo ngono kuwi. Nduk, Birgita Ayu. Nggih, Pak. Selamat malam. Selamat malam. Jenengan ora muslim ya? Mboten. Poso niki ya. Mboten, Pak. Kok jenengan mboten tangket Pak kegiatan iku kok jenengan pilih kasih winong mau ditekoni kegiatane apa? Ngono-ngono kuwi. Oh, dikira monotone. Iki takok kegiatan kuwi. Ya ben adil, Pak. Jenengan iki pemimpin nek sindene ngadeg berdua iki ya tekonine sing padha. Oh, ngono. Ya. Yo, tanggapan. Jenengan iki lho, Pak. Niki kan tasih anu to, Pak. Bulan apa jenenge? Iya. Bulanan ayo. Idul Fitri jenengan iki padahal kemarin ijik minta maaf karo aku saiki wis nggelani aku terus jenengan gumun aku. Sik to lek nggelani kowe babakan apa? Lah tadi kan itu menimbulkan iri, Pak. Lho Pak timbul meneng ae kok ya. Ngono sampean iso cerewet. Timbul maksudnya ki apa ya? Muncul. Muncul. Oh iya. Wis Cahayu Birgita, Nggih. selama kowe iki poso ki kegiatanmu liyane turu ngopo? Karaoke, Pak. Karaoke. Nang nggon apa? Ya ning omah to, Pak. Kafe. Ora ning omah lah wong gak nyinden, Pak. Pak aku engko lali dadi aku latihane karaoke, Pak. Tembange apa lek karaoke? Oplosan, Pak. Poso-poso oplosan. Ayo ngono kuwi. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Kegiatane nge-gym, olahraga lah ora keri to. Mboten, Pak. Oh, Ibu Kesi barang dingi tak jak nge-gym. Ayo ngono kuwi. Apa nggih, Pak? Oh, nge-gym. Di mana? Hah? Di mana? Cedak omahku nggen apa jenenge etanku kae ning perapatan enek nggih nge-gym. Oh, berarti jenengan angkat besi, angkat beban. Enggak, ngangkat Bu Kesi kuwi lah aku. Ayo ngono kuwi. Ayo mau nembang apa berdua untuk keluarga besar? Ayo nggih. Sik tak waose Pak Dalang Sugeng Makarya nyuwun lagu Sesideman katur Bu Sri Andreas sarta Bapak Andreas. Sing ndek nate nanggap Dalang Yoga sinden untuk souvenir pirang-pirange lho. Berarti nanti ya untuk souvenir, Pak. Kowe iso takon kuwi jane sinden apa kere? Ya kan tanya, Pak. Wis diparingi kok ya aneh-aneh. Iki saking kula keluarga Bapak Mailan Hendar Prasetyo saking Jakarta.
nggih niku ugi Ki Sunaryo ketua apa ki Sanggar Cermo Laras Ciledug Tangerang. Nah kuwi sesideman. Cermo itu itu apa, Pak? Lulang. Hah? Lulang. Oh, ya udah. Terus, Pak? Sesidiman terus. Terus piye maksudnya? Loh, biasanya kan ada sawerannya. Picek ora enek apa-apane. Senengane kok karo Boong saweran ya? kok iyip ya ora ngono. Bohong, Pak. Biar nggak mungkin loh Pak Hendar tuh ngasih surat cuma-cuma tuh nggak mungkin nggak sih? Ya Allah, iki lho ora enek apa-apane, kabeh ora enek apa-apane. Nun sewu Pak Hendar tinimbang kula dikuyo-kuyo sinden raketang 100 mang paringi to Pak niki Pak. Malah Enggak, dremis kabeh ora. Bercanda, Pak. Bercanda, ya nggih. Yo diwiwiti sing sepuh. Sinten, Pak? Sing tuwek sapa ayo ta? Kula 17 tahun, Pak. 17 tahun. Alah. Wiwitane Nderek sapa, Nduk? Handerek sang peke. Iki wis pinter kok. Biyen nderek Pak Cahyo malah ngono kuwi. Priya sing piye, Nduk? Priya bagus kang olah budaya Sowan nang ngendi cah iki? Boyolali. Sowan menyang kutha gedhe. Hup, oper Ariel Tatum. Sing salah dek to. Engko sing disalahne aku, salahe ora tanggapan. Ngono. Mulane koyo aku nang karaoke. Kok iki sinden ya golek salah. Sing salah mesti aku mentian. Salahe sepi. Kok dibong to, Pak? Selendang kuning Nonano kang saking wukir. Hup, bir kita. Suara kurang permana ning wasisa ngumro. Napa le? Oh, tanda tangan. Oh nggih. Wayang napa niki sini? Bathara Guru. Bathara Guru iki adike sapa? Bathara Guru ki adike Pak Bathara Dosen ya. Ditanda tangan pundi niki? Ngen pundi? Ngen sapi niki. Oh nggih, niki lho. Dongakne esuk dadi dalang kondang ya, Le. Bojone akeh. Ora. Nggak boleh ya, Dek ya. Le, nyuwun THR Pak Dalang. Pak Dalang niku sugih saesuk lho tenan. Provokator. Tenan.
Lah nggih, mosok sampean gur nyuwun tanda tangan tok. Sampeyan milih tanda tangan apa duit? Duit. Tanda tangan, sik. Niki, Mak. Niki. Sampeyan tanda iki rungono Bir. Iya. Iki cah cilik sing ikhlas. Ya. Sampeyan tanda tangan karo duit milih ndi? Tanda tangan. Iya. Nah, tepuk tangan untuk anak kita iki. Ya ngono ki. Ora kaya sinden wajahe kaya kotak amal malan ora. Lho, lah duit kuwi penting. Sama nek ra duwe duit ya ora iso tumbas ciki nggo. Aja nggugu omongane gurem ceceker. Gunung cecek. Gurem iki kiwan cilik ning gateli ora ngono. Tapi jeneng ini ya mbok ya sing anu to Pak, mosok ada anak kecil kok gak dikasih apresiasi. Aja cetel-cetel to Pak. Nyo 100. Susuk 80, ayo. Nggih iki lagi buka dasar dijaluki. Lagi apa? Yo. Angung rum. Sinten? Awakmu. Angung rumarang bendara. Nano. Tiasu lestia pijer ngincangake halis. Masuk berdua. Terus tresno Atur uninga dumateng sedaya para lenggah, kadang-kadang pengrawit Madangkara menika rata-rata alumni isi Surakarta sarjana seni. Masa? Klebet ingkang ngasta demung nika
piyayi saking Boyolali sing agem kaca tinggal. Kuwi piyayi Boyolali. Tak kira Pak Tristuti kuwi. Kaca mripate sami niku putranipun Ki Suryanto Karanggedhe. Lah iya, sedaya menika para alumni, para guru-guru. Ha iya, Mas Raja Malaya ning isi. Ning isi Muhammadiyah, ayo. Ora enak ya, ora nggih. Mangga, sapa mau terus e? Mbak Bir. Kuwi. Oh. Maaf ya, Pak. Apa? Lali. Ah iya biasa. Sampean sih sepi. Iya, kena tok kena jangkrik iki. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukane Matur sembah nuwun menika wau pamundhut saking keluarga besar Bapak Hindar Prasetyo saking Jakarta sampun kula aturaken. Ya. Yo iki ngaturake genduk Niken Salindri men ngubengi panggung ya. Tapi Mas pelokipun Mas Dar.
Kok kaya apa? Kur nangis sajroning atiku.
yang meriah untuk Niken Salindri. Lagi ngadeg sepisanane wis gawe pengiram-iram. Wah, temenan. Aman awake aman. Aman, Pak. Sehat. Alhamdulillah. Ayo. Pokoke anggere ning panggung Madangkara, wong lara dadi sehat. Lah nggih. Aduh. Lambene kancane sing elek, wong melek dadi ngantuk. Tapi saestu, Pak. Pripun? Dalu niki kula alhamdulillah pun sehat. Dari wingi ya bar opnam. Nggih, ndek wingi opnam. Diimpus. Nggih, diimpus. Sing impus sapa kean? Sing impus sustere. Sustere ya. Nggih. Jane karo dokter wis entuk tanggapan apa durung asline? Sebenarnya dereng. Dereng nggih. Nggih, dereng. Kenapa alasan Anda kok malam hari ini rawuh ning Laladan Sambi? Karena saya sudah berjanji bahwa saya bisa datang di malam hari ini, makanya saya harus tetap profesional, Pak. Oh, hebat. Tepuk tangan untuk Niken Salindri lah ngono kuwi. Janji itu harus ditepati, Pak. Nah, Wes betul. ngomong, Mbak Niken, tanggal segini bisa, nggih, kula saguh, kula hadir, kula nggih harusnya menepati janji itu. Saya juga harus datang. Kaya ngono kuwi. Nggih, leres. Pancen sing apik kaya ngono kuwi. Sampeyan ki dadi seniman multi talenta, ndelalah wayang saiki mulai hidup lagi karena ada Niken Salindri. Biyen ki jarang emak-emak, bocah wedok enom ki nonton wayang. Ning mergo adanya Niken Salindri, akhire iki lho cah nom-nom kabeh do nyuting kaya ngono kuwi. Ngono. Nggih, alhamdulillah, amin. Matur nuwun sik karo Bu Rini. Nggih, kula ngaturaken matur sembah nuwun sangat kagem Bu Rini kalian Bapak Indar dan juga Mbak Delva. Nggih, Belva Putri. Mbak Belva. BORD. D B babi. B. Lah ini B, Pak. Iya, B. Iya, Kalau D kan darah. Oh iya. Iya, D darah. Nama lengkap Belva Putri Prasetya. Umur 17 tahun. Belva. Oh, berarti sama. Tahun 2008 juga. Oh iya. 2009. Oh, iya semoga. Apa bintangnya apa berarti? Apa? Lah kuwi tahun 2008 kuwi ya kuwi. Kuwi sasi apa? Kok sik ta kuwi sasi apa? Kula Juni. Juni kuwi apa kuwi? Kula Cancer. Oh, padha karo aku. Napa? Jenengan nggih Juni. Juli ning yang mlebu Cancer. Cancer. Ya Cancer ya batangan ngaplak. Bulan apa, Mbak? Oh, bulan ini sekarang. Oh, sekarang ulang tahun. Oke. Oh, 19. Oh ya, semoga panjang umur sehat selalu. Dan juga Ibu Rini sekeluarga Bapak matur sembah nuwun mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah ora lokane malah kebak. Mugi-mugi awet leh momong anak putu. Amin. Mugi-mugi sukses selalu dan semoga tiap tahun diadakan acara seperti malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Kuwi ucapan untuk yang lagi ulang tahun. Upamane lagi pernikahan ucapannya piye? Kalau lagi pernikahan ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga cepat diberi momongan. Oh iya, upamane terus apa kuwi jenenge pernikahan Mas ngono piye? Oh, pernikahan Mas 50 tahun 50 berarti tahun. Pak ya. 50 tahun ya semoga awet leh ngomong anak putune, mugi-mugi panjang umure ngaten. Yen sunatan. Sunatan ya semoga menjadi anak yang soleh, semoga cepat membesar dengan baik, semoga. Kok kata-katamu apik mau, anak yang soleh, bagus. Ya. Kok bar kuwi membesar dengan baik lho? Pertumbuhannya. Oh, pertumbuhannya. Pertumbuhannya harus membesar dengan baik. Oh, gizi yang baik, jangan gizi buruk. Oh gitu. Iya. Ini kita ngomongnya positif aja Pak. Positif tinggi ya? Iya, oke, positif siap. aja. Semoga cepat sembuh. Semoga tidak membengkak. Membengkak, iya. Ya. Yen sunat cara saiki adik-adikmu, kuwi nganu ngangge apa jenenge? Laser wis maju to. Enek sing luwih maju meneh. Apa itu? Dadi dijak main PlayStation, dhek fokus rono. Dadi iki lho, Oh, kulupe iki diketok. Ora krasa. Ngerti ora kulupe? Kulup. Berarti di situ ada kulupannya. Kasih pecel gitu.
Ora ngono sayang. Gimana, Kulup sayang? iki biologis ya, ora Ya, rusuh lho ya. ya. Dadi wong lanang kae lek enek helme to. Lah helme Abot kuwi. to Pak, dikai helm. Lah timbang cekel polisi. Cilike sakmono lho Pak. Hah? Helme sak pira? Lah ya paribasane jenenge. Aku lek cilik ya helme ya cilik padha wae ngono kuwi. Oh iya, kasih Lah sing helm. diketok kuwi, Helmnya. Kuwi jenenge kulup. Mula anggere wong tuwa nyeluk anake, ngger kulup ning wayang ngono ki lho. Kuwi mesti anak lanang, kok anak wedok diceluk kulup. Salah ngono. Oh, yang dipotong kulupnya. Kulup. Berarti jerabut-jerabut itu, Pak. Namanya juga kulup, kulup kan. Sing jerabut-jerabut apane? Kulup Ora jerabut isih murni suci ngono kuwi. Ora enek pertumbuhan apa di situ enggak ada. Oh. Kuwi. Gak enek gak suci, anak kecil tuh masih suci. Iya, Iya. bener. Katresnan sejati. Oh, gimana itu Pak? Hah? Katresnan sejati marang wanita sing tak tresnani. Oh, imsa. Itu lagu nyiptakan sendiri ya Pak? Heeh, ngawut. Oh, jelek sekali. Nah, pancen wis suwe. Ayo. Ayo, coba. Oh iya. Untuk menumbuhkan rasa cinta keluarga Bu Rini, Pak Endar, semoga selalu menggunakan katresnan sejati oleh Amin. Niken Salindri. Oke, yuk, tecaos. Salindri, dimanapun Anda berada. Janji tresnati sakseni lintang-lintang
Nggih. Engko bablas neng ndi? Niki mengke alhamdulillah bablas teng Kediri, Pak. Wayangan. Bubuk. Oh, bobok. Engko bengi jane kudune bintang tamune awakmu. Jenengan teng pundi? Neng Madiun. Oh. Didhawuhi Pak Bupati. Teng Madiun. Nggih, ning delalah anggaran tidak memungkinkan. Mosok kowe gelem 750? Ya Allah, Pak, kaya kalih sinten mawon to, Pak? Loh, gelem ora 750? Nggih boten to, Pak. Loh. Nggih. Jenengan tambahi. Tambahi ya. Tambahi 250 sak yuta pas. Kowe gur munggah tok ngono salaman bar ki medhun neh ora apa-apa. Jane nanggap kula niku no paling penak lho, Pak. Penake piye? Saged dicicil. Oh, iso dikredit. Ya, saged, Pak. Oh, iya. Saged di DP gitu, DP riyen. Umpami pinten 1 juta ngoten to, Pak. Heeh. Di DP dulu 200, mengke sisane nek pas pon kula dugi ngoten. Pelunasane. Nggih, pelunasane mengke saged dicicil pagi, siang, sore, malam. Oh, iso di anu cicil ngono ya, di Ya. DP sik ngono. Padha karo aku. Aku iki wong ben gelem wayangan tak duwe kabeh. Omahku entek siji nggih DP wong-wong kuwi lho akhire ngono kuwi. Kualik lho, Pak. Hah? Kualik piye? Kok malah jenengan sing DP? Tak DP pamrih men ora batal ngono. Oh, ben kersane mboten nanggap lintune jenengan ngoten lho, Pak. Ngono tak DP kabeh ngono kuwi. Ya, masuk akal berarti. Ah iya, jenis strategi apa marketing lek ya beda-beda. Ah Marketing, iya, ya. ngono kuwi. Ya kayak nembang apa nduk cah. Napa, Pak? Oh, nderek jenengan. Iki enek pamundhut iki kersa ora sampean? Ki. Nderek Mangayu Bagyo, Mbak Rini. Nggih, selamat ulang tahun Adik Belva, moga sehat panjang umur. Terima kasih Ibu Sri Andreas atas segala dharmanya. Semoga berkah barokah. Amin. Saking Mbah Warsono. Napa, Pak? Badhe nyuwun lelagon gubuk asmara menawi berkenan. Oh, nggih. Niki saderenge nyanyi niki kersane Mbak Belva, kersane minggah teng mriki kersane foto kalian kula. Oh, tasik dereng tilem ta? Nggih. Oh, nggih. Kalih napa Ibu Rini kalian Bapak monggo mriki. Niki Pak, niki anu lho Pak, iki angel bisa foto Nggih. karo Niken iki angel. Nggih, kula mbiyen kula edit-edit dhewe kok. Ayo. AI, Pak. AI ya, tak AI. edit. Kowe meluk aku ngono ayo. Lah ya AI. Ngono kuwi. Monggo mriki Bu Rini, Pak Rendra, Pak Hendar kalian ingkang nembe ulang tahun. Monggo Mbak Yu mriki. Nah, kaya ngono kuwi. Pokoke seniman Pon rantos ket dek wau, Pak. Pon ket dek wau sonten. apa? Kan kula mau kan tasik make up to, Pak. Iya. Terus Mbak Deva pengen foto, lah kula tasik make up deh tasik damel bedak mawon ya ngeri to Pak, koyok gareng to Pak. Iya. Mangga Monggo, kula monggo. semayani. Tinggal mriki. Wah, nggih. Nggih. Pokoke lek sing jenenge seniman ketrima angger wis dijak foto wong kuwi ketrima. Ayo ngono kuwi. Selamat bertambah usia. Nggih. Nggih, Bu Rini pun mboten sasungan, mboten betul dompet mboten napa-napa minggah niku aman. Penting jenengan kersa foto kalih kula ngoten mawon. Nggih. Apa betul dompet? Lah Ibu mboten nggih jenengan nggih beto to, Pak. Wah, anu, kula teng-tengah. Nah, nggih. Nggih, Mbak Rini. Bar niki foto kalih kula mboten? Nggih, Pak. Aku tak foto karo Arif Mulumer ae. Monggo dihitung kameramen ya. Sudah. Nggih. Mungkin ada permintaan lagu nopo, Bu Rini? Bokong semok. Loh, mendingan apa, Pak? Cukup, oh nggih. Sampun berarti nggih? Matur nuwun, Oh Bu nggih, Rini. sampun, Pak. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Nggih. Gubuk asmara sik ya, Nduk. Iki Nggih, Pak. dibungkut. Enek duwite barang lho nyah, iki diplastiki ya. Ayo. Iki. Mboten, Pak, mboten. Pun. Niku lho kene kuwi lho. Ayo. Oh nggih. Cah-cah kuwi lho. Ayo nggih. Ah, ngoten.
Lagi iki dhuwit diplastiki saya. Go Tutik. Wah, nggih ngenteng mobil kuwi engko. Ya, nggih. Gubuk asmara, Pak. Nggih. Versi napa? Jaranan. Nggih, siap. Sik kuat to? Duh, kuat Pak kula. Ah, syukur nggih. Bawani sik nika. Nggih. Napa Pak bawane? Nggih. Nyingkar. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan No. lelampahan kang nguri Nano. tresno tulus nadyan engku bekas mara Luar biasa. Ya, Nduk, sak langgame sak lagune pisan. Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ing cagak kabak tulisan wayah bengi nganti gagal
kae kebak cerita wayahi nganti kakak terima cepat tengis sajroning hati kaitan guntur saya marah hati aku kowe dadi garwan meragalan ning kubuk asmara Hayang Hara Original pimpinan Bapak Soleh. Sampeyan kerep nonton YouTube Madangkara ngene iki mesti metu. Suwi-suwi kok apal. Nggih, Pak. Mengikuti profesional. Ya. Siji kas, Nduk, nggih tutupan, Nduk. Monggo, napa, Pak? Sing karyane Mbak Westri ki apa kae? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Kuwi cakepane utawa saire iki apik luar biasa, seneng aku. Nggih, Pak. Coba diaturake oleh Niken Salindri nggih tutupan goro-goro. Monggo Cot, Tos.
beban